bebrayan keparenga saged keraosaken sesarengan kanthi tansah memuji mring asmaning Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo Kang Mas dipun rahapi. Iya karo aku Dewi. Kados pundi raosipun Kang Mas? Enak tenan. Tapi kok pitutan lombok to iki mau rada pedes rasane. Mila to Kang Mas, ngapunten nggih Kang Mas. Iya. Kados pundi kula kok nggih pengen ngraosaken. Iya, iki jajalan monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon mawon Kang Mas. Niki kok isinipun sendok kok kathah sanget. Tapi enak to, eco sanget.